Hei, kanggo sing maksudnya kari Yuda Putra, Mama Alvin, Kanggo sakti kabeh. kanggo sakti kabeh sing duwe gambar bening. Nang pilih sih. Turun pitu jaluk ampun kakang ngaku sing rasa pernah selingkuh Oh ya, Dede Angel. kakang arep selingkuh mani Sorong Kanggo Dede Angel. dengan maning siramu. Tulung aja jaluk pegang Dede sih. Angel. Cintane kakang masih berat. berarti saking demene Ati wis janji ora maning-maning wis terlebu sejero neng pati. Aye kanggo mamaku cilik Kanggo Dede Angel. kanggo mamai Angga Mama yang enggak terkasih udah ketinggalan kanggo Kang Nurjaya tabak Pancawarna. Di dalam pesan tumpra ikunku. Dede Angel. Cok enak Uci kayak orang di dosa. Seno kakang salah Bener nyuwun pangapura Asik. Dede Angel. ati ngucap sumpah harap nyuci rangan Mama kok cilik adus ning sumur sangat pengen nebus dosa aja gerek kalah jaluk pegang kakak ning senok masih berat kakak wis janji ora maning-maning wis terlebu
Ren, ayo garan.